akhirnya sepeda gede-gede banyak loro di sisi terus paling gede saya tuh justru aku tuh gak lihat dan apa ya kita pakai tuh mau pakai tanah. Ora anak ora bojo. Wis jam ayo wene je urungan si cucu ki wedang. Kopi boro-boro. Pokoke butin goreng apa gawangane kok aran ganjel weteng kan. Mending duit mau ngapa nang kowe? Kowe ngerti bapak lagi macul lang kene. Jelu kari mama ke ngana? Balik ngana? Jelu kari mama ke? Dewe kan wis suwe. Apa Dede ora pengin serius karo Mamas? Serius. Aja serius-serius masalah. Kudu diwedi. Aku kesetia karo kowe, Mas. Aku juga pengen serius karo kowe. Dek, kita tak lamar ya, Dek. Dilamar? Temenan? Iya, Bo. Tapi pikir-pikir kok wong tuane Dede kaya ora seneng sih karo Mas. Ini perasaanmu baik, Mas. Wong tuaku baik-baik kok ora sampean. Ketone nek aku dijuna Dede balik kerja. Ketone ora cocok karo Mamas. Mas percaya kan nek Dede ora bakal ninggal nang Mamas? Iya, Mamas percaya. Janji kok ya, Dek.
Ya wis dek, tekan ngene bae ya. Mama ora mampir apa? Ora lah, kaya deleng. Bapak ibumu kaya ora seneng karo mama. Pak, kaya sopan bora. Jujuk Irma mbane nang dalan. Boro-boro mangane gawa gula teh. Sopan bae si ora. Mama sing sabar ya. Ada pinang dalan. Dalan nang be jeleh. Ya dek, ya wis mama pamit ya. Hati-hati ya mas. Iya deh. Kepak Irma kalau domongi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jane kok manut ta ora sihir karo mamak. Bola-bali ngandane ta ora dadi gatek kena. Wis ora uli dolan karo kae bocah wis teko omongi bolak-balik. Mamak wis dhewe cenengan dhewek, putrane Pak RT. Wis teko omongi mbok ya ki nggo mirengaken. Bulane Ir, kok dadi anak iki sing manut karo mamake. Bapake pembantu karo mamake. Iki lho jitu sing bener. Pak, Mak, aku ki ora seneng karo anak Pak RT. Bapak karo mamak jahat. Agus, pulang neng. Pacar masih bener. Ki kaya nyong pacar akeh. Kowe ngapa melu-melu? Adik kurang aja. Ngomong apa kowe iki, Is? Dari mama ora krungu. Madani ayu nek. Bapak golek gawe. Kowe iki angel, Is. Iya, Mak. Gawe, tapi enak, Mbok. Iya lah, Bumi. Coba ya. Tamu siapa, Pak? Kayak, Mak, anaknya Pak RT. Oh, anaknya Pak RT, Mas Andri. Ir, Ir. Kene Ir, anak-anak kayak RT. Cuman siki esnya jodoh-jodohan. Wis ngerti aku ora cocok karo anak Pak RT. Jodoh-jodoh kena. Ir, ana tamu anak kayak Pak RT ketemu di disit. Aku ora seneng karo anak Pak RT. Aku ora seneng karo Mas Andri. Seneng ora seneng? Masalah buri, si kue temu ini disit. Salaman Ir, karena tamu rak lem salaman. Muk mamak marahin karena tamu kon salaman. Sehat kan lu?
kayak bocah loro. Mobil barang, mudah-mudahan ada yang bisa mobil. Ya, mau berdiri pak, Pak? Lumayan, Pak. Mas, ngomongin yang kira seneng karo sampean sampe terus aku kepedean lah ya nek nyong ramandeng wong tua nyong sorry karo Rika selain siapa utangnya wong tua mu nyong akeh jadi ya aku sing tegawu wak ayo ngadu aku cegangnya tempat. Jadi kayak kue caramu ya, kue yang disini sing janji sih malah sing janji.